Rino wengi tak anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Sewindu suwe lawase kowe ora bali aku yo wong ayu pepujanku ati susah mung kangen iramu wayanganmu ngeridu hati Rino wengi tak anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Iki tempone kurang cepat, Pak. Jenengan ndese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Berarti harus lebih semangat ngoten lho, Pak. Kudu rada cepet. Wis tuwek. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho, Pak. Kok cepet-cepet piyai sepuh napas. Nggih, leres. Kula mawon pun krasa temen. Tanah ijo. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho, Pak. Tenan lho, Pak. Siap? Kari sagongan men Pak, ra apa-apa. Kayak sagongan lho, Biasane Pak. lek kari cepet Pak, engko banjur ya. Otak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Ya. Oke. Aja semalang membangun aku ingin Hop. Diomong iki ngedek cepet kok Loh, lagi sing dua iki, Mas. Wis sing dua iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja sama